Makane ojo lali sekolah sing tenanan dadi yo ahli. Duit bakal goleki ra kudu wirawiri datang sendiri. Pancen jaman saiki suke sing dadi kunci nggo mikat ati. Lekaso yen ora suke moro tuo cele jomene takon betut anwai nole ugo yen ra krimis anake orang gubris koyo ora buta kapen jawabe mung-mung repot banget kanggo kelas wong buron. Makane ojo lali sekolah sing tenanan dadi yo ahli. Duit bakal goleki ra kudu wirawiri datang sendiri. Pancen jaman saiki suke sing dadi kunci nggo mikat ati. Makane ojo lali sekolah sing tenanan dadi yo ahli. Duit bakal goleki ra kudu wirawiri datang sendiri. Pancen jaman saiki suke sing dadi kunci